Wow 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 wow. Bakul bakso kita kawis di keruyuk. Wah. Wow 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 wow. Cacam. Tembe teko lah wis di keruyuk. Ibu-ibu le keruyuk. Wah. Eneng opo bakul bakso tembe teko wis dikeroyok wong. Anang boy iki. Padahal nang kono eneng bakso cedek. Iki tembe teko langsung dikeroyok. Wah. Kae eneng pelet. Ya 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 ya. Orang ngerti. Aku enggak percaya mie aku. Kayak apa? Nah, jatah mie iki nggo aku nggo. Iki lho nganggur sitok iki. Engko, aku carry. Le, sampean sing 10.000 kan? Sing piro? Wah, 5.000 deh. Nek piye lar mangan ora nggo mie jeneng eneng iki. Wah, wis meneng ae. Sudra. Lele kawanan itu kok, Kat mau. Ditelepon Kat mau, dang. Ditelepon Kat mau lo, saya nengal. Saya ngamben. Tak boleh, ini yang baru marani mau kejut. Tak sih, baik kilo. Tak sih, tak sih lagi. Hei, kita cari. Sasa. Kiki Wome eksis dan, mas. Hei. Ah, masuk tenan, bakso. Ger. Mantul. Sambel ini sambel. Iki sambel. Oh iya dong. Iseng deh, iseng iki. Yo adik. Sing takon sapa iki? Itu aku, malah aku sing dibendeli. Ya dikai le. Demek orang bayar. Jane segede iki lho. Ayo parkir jalan satunya. Parkir. Le aku pesan ya, Le ya. Jalan satunya. Belum bersedia. Kalau belum bersedia, kita beralih ke seksi Perancis. Tipe berapa dari hotel? Seksi Perancis salah satunya. Ini ramai. Ayo, bangga.